Piye Bandung? Wes padakno kae Jonggrang. Prajuritmu wis kalah perang. Piye endi? Kowe saiki wis dadi wanita boyongan Jonggrang. Mula manungsa tak pundhut garwa kowe Cahayu. Aku emoh Bandung. Aku ora tresno karo sliramu. Jonggrang. Piye Bandung? Ayo Jonggrang. Emoh. Aku wong lanang kurang apa? Baguse bagus. Apa ya? Sugih bondo. Tenane. Mula manungsa ya Cahayu. Aja nyerap Bandung. Aku ora tresno karo sliramu. Bola-bali tak kandhani. Jonggrang. Gelem ya Jonggrang. Emoh. Kowe njaluk apa tak turuti. Njaluk mobil Pajero tak turuti. Halah, mobil-mobilan. Kalung sing gedene sak rantai kapal tak turuti Jonggrang. Imitasi. Sing penting kowe aja njaluk tumurune lintang lan rembulan Jonggrang. Mula manungsa aja mlebu wae kowe ya Jonggrang. Emoh Bandung, aku ki emoh. Bola-bali tak kandhani yen aku ki emoh ya emoh. Aja mbak paksani wae. Jonggrang. Kowe Piye dadi Bandung? wong wedok aja munafik Jonggrang. Men. Wong katresnan ki rono duit akeh sugih bon. Mula yen jare katresnan kok saka ati ki ha. Bret. Heh, kose Bandung, kose. Wong bebojoan kuwi diawali saka katresnan. Lah wong aku kira tresno kok mbok peksa. Ya wegah. Jonggrang, Jonggrang. Wong kok angel men kaya ngono ta jane iki. Iya iyalah. Jonggrang, Jonggrang. Piye? Ben wae kok ora kesel to. Ya keselan ya kok meneh. ngene lho Cahayu, Cahayu. Jonggrang. Manut ta ya Jonggrang? Moh Bandung. Apa kowe kudu tak rudok panyi peksa Jonggrang? Lah apa meneh iki to yo. Lah. Pet nemas. Ayune tumpuk. Alah. Iki ge apa to ya? Ukara apa to iki? Aja mlayu wae Cahayu. Ngene Bandung, ngene rungokno aku dhisik. Piye? Aja mlayu wae, manuta lho. Oh sik rungokno aku Ngayu dhisik. kok timplah kaya ngono ki piye jane? Rungokno aku dhisik Bandung. Iya, piye? Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Aku bisa nyanggupi. Bebono ngono wae kok ya gelem. Iya. Apa bebonomu Jonggrang? Aku njaluk candi cacahe 1000 kudu dadi sewengi. Iso ora? Aja kok candi 1000 Jonggrang. Kowe njaluk bayi cacahe 1000 tak gawe. Saiki iki jamane kabeh. Ora enek bayi 1000 apa menjipuk panti asuhan. Lah nek aku pengen piye? Coba. Enggak, Ayo. jamane kabeh yo kabeh. Jalukmu bebono kuwi Jonggrang. Iya, iso ora? Tak sanggup Jonggrang. Iya. Nek kowe aja ingkar janji yen wis dadi ya Jonggrang. Iya, wong candi 1000 dadi sewengi iso ora? Ora iso ya. Wong candi 1000. Ya, ndang tak tunggu. Iki arep golek bojo kok kosone kaya ngene. Kok dadak njaluk bebono candae cacahe candi 1000 ki piye iki? Suwengi kudu dadi. Apa ya nek wong sing arep bantu aku iki ya? Kira-kira nek sing bantu gaweke candi apa ora nang kene iki? Oh ya matruk. Nah matruk. Oh matruk. Walah. Lah arep siji iki to. Walah arep siji kok lomo-lomo men to. Walah. Lah wis entuk candi 150. Kurang piro iki? Wo 200. 200 kurang 800 candi. Wah. Ya wis.
Iki Pak Lurah teko apa ora iki? Wargane lomo mosok lurahe ora lomo iki. Pak Lurah. Iki pun iki, Pak. Kira-kira jenengan ajeng bantu semen pinten? Mboten, Pak, mboten. Niki pun cekap. Kula anu makmuk halah guyon. Matur nuwun. Kurang sithik iki. Iki leh nyambut gadah rapati rekoso iki wis entuk 300 candi iki. Ya wis. Bandung Bondowoso urik cah. Ya. Aku tak delok baloku dhisik. Cepat japu pinggal tu mane sasu. Ngasih kleru. RT siji sing wedok lemu mesti sing lanang kuru. Nak sing lanang lemu mesti sing wedok kuru. Jin setan gentayangan, aku njaluk tulung karo kowe. Metu. Hello my friend. Aduh, Who are you? iki setan kok ngendi meneh iki kok bahasa Inggris iki apa jane kleru lek kudu 4 jampu iki piye to? Sedulurku. Aku pengen garwa Rara Jonggrang tapi dhewekne njaluk bebono yaiku kon gaweke candi cacahe 1000. Tapi sungi kudu dadi. Aku njaluk tulung karo kowe ya, gawekno ya. Nggih pangeran, apa panjenengan jenengan kula turuti pangeran. Panakan. Aku tak dadi mandor dhisik. Hei, bola-bolaku. Dong metua. Setane nang kono. Iki kleru iki. Hei, bola-bolaku. Aku mau dikon karo Pangeran Bandung Bondowoso. Dikon gawe candi cacahe 1000 sewengi itu dadi. Do gawekno. Sajroning wana kang gawat kaliwat-liwat Bandung Bondowoso ngayahi jejibahan gawe candi kang cacahe 1000 minangka bebondo saking Rara Jonggrang kabang batu dening jin setan gentayangan. Nanging sajroning kaputren Rara Jonggrang ngatur siasat supaya Bandung Bondowoso gagal anggene bangun candi 1000 cacahe. Ijol miksik wis ra apa-apa. Emben tulungan aku, Emben ndi to yo? Emben. Ayo. Emben ya Allah, Embenku kabeh. Aku ki meh dipek bojo karo Bandung Bondowoso. Wong aku ki dirudo peksa. Mongko aku ki ora seneng. Saiki kowe ndek ide ora ben supayane candi 1000 ki ora dadi sewengi. Piye? Kowe duwe ide napa mboten? Aha, aku punya ide Tuan Putri. Piye embanku idene apa? Nggih ngeten mawon Putri. Mengke yen wayah wengi pitik air padha digugah ben padha kluruk. Iya, bener kondomu. Saiki kowe padha ngewangi aku gugah pitik ben dikira wonge Bandung Bondowoso karo jin-jine kuwi yen wis esuk. Ayo, saiki ewangon aku. Ayo cepet. Piye? Pangeran. Jago kluru wis rampung purung. Sampun pangeran. Oh, wis. Sampun pangeran. Kerja bagus. Sesuk gajimu mundak. Jonggrang. Piye Bandung? Wis dadi padurung candi 1000 endi tak Jonggrang. nonton. Tak tagih janjimu Jonggrang. Piye Bandung? Kae sawanu. Delon dhewe. Jalukmu bebono wis dadi. Kosek, sabar dhisik rungokno aku. Tak hitunge dhisik. Wong candi sewoke tak switik ngono. Sik tak hitunge sik. Ayo diitung. Sebelah kono 250. Sebelah kono 250. 500 to? Iya. Sebelah kono 250.
750, wis Iya. entuk 750. iya, Lah kok bener. kono kae kurang siji ga lho Ulatono. Kae kok gor cacahe kok Jonggrang. 999. Kurang Hitungan kok siji. ora iso ki jane sekolahmu nang ndi to? Alah kok pengen ngerti. Sekolah ki nang Duta Bangsa. Nah, mesti oh. kowe cerdas. Wah, kowe iki kok senenge kok. Yo sesuk tak sekolah ning percaya kono. kowe enak. Yo, Iki kok saiki kurang hitungan. siji. Ayo, tak Saiki hitungi. hitungan. Yo, ndang. 250. 250 to? Ah, 250. Kae 250. 500 toh? 500. Ono? Ono 250. 750 toh? Yo, Pinter 750. kok. Yo, pinter tekan kono. Iya. Yo, kono. Hoi, ndak dalah kurang siji. Lah, piye? Pripun Piye pangeran? iki kurang siji ki piye? Ngapunten pangeran. Kae ora petus. Kono, pindah kono. Jonggrang, Piye Bandung? saiki aku ngomong apik-apikan Jonggrang. Yo, ndang. Saumpama siji ki pinangka diskon ono piye? Lah, cinta kok didiskon. Ngendi-ngendi mahar lo cintai ra tau didiskon. Kok Jonggrang. kaya ning matahari Kowe wae. dadi wanita licik Jonggrang. Yo ra. Itu durung wayahe jago kuro wis mau gugahi. Wayahe Mula, esuk, wayahe kowe iki esuk, njaluk tangi 10.000 duit. Jonggrang. Heeh, aku njaluk 1000. Motor kurang siji Jonggrang. Piye? Aja nyalahke aku Jonggrang. Lah kok kowe kaya ngono to Bandung? Lah angel kok kowe kaya dadah. Oh, lah nek kok kowe toprak kaya ngono to Bandung?